Umat iki. Wah, gorok ae wis gorok. Sik ra. Ngene ambekane kok bola. Ngatasine piye iki? Foto ora suwe menitan. Menitan iki wis. Kita eksekusi bola. Kayak wedhuse kae. Kayak lemes lah wedhuse. Kayak ku kenapa to, Dus? Kok ujug-ujug lemes ngene iki. Kayak iki lara apa? Ora ngiler ya? Ora ngiler? Ora ngiler apa sih? Ya kok kasih kaya ngono iki asale guiras lho. Apa kecolok pakan tah lapo sih? Diombeni banyu degan saiki, Bos. Soalnya Apa nih? Apa nih? tangkeme Apa? panas. Lho, kaya ngadeg iki lho, kaya ora iso. Iya kaya sini kaya mau disusurani mau. Penyakit apa terus lumpuh. Kaya dredeg lho ya. Nek mendem. Mau ora mendem. Ayo, anune ben metu. Open. Anu-anu. Karek baca. Ora apa. Wis belum Iya, mang tak ben lartar ku udah karo belum videone. Mburi larut wong ngene wis nekluk kok. Iya. Ya nek ora nganu gak di nganu ora wis gorok Pak. ini udah dengan ada malam pas. Berarti ngene ya. Mau sempat ngene. Iki kudu nguyah nek iki. Penyakit iki ngereng ora anu. Ayo, penyakit ora. penyakit iki penyakit anyar. Ora ngerti. Loh, Iki ora mampu. sip, Bos. Yo, Bos, dipikir sik iki enake piye, Bos? Nggih, dilebokke jagal apa diobati masalah penyakitnya aneh. Nah, lagi iki asale ndok wingi jek sawehat neng bar jujuk keder. Dadi iki ngene boleh ceritane ya. Dek wingi wis guiras wedhus iki. Sek guiras mangan apik wah gomboran. Bo ngono iki. Ya. Bengi-bengi iki aku dikabari iki. Wedhus ra gelem mangan.
bara gelem mangan terus wedhus iki langsung diprok geter kaya ngene iki. Kembung ya ora. Cuma ujug-ujug langsung suwik geter kabeh, awake geter kabeh. Wedhuse panas. Penyakit apa nek iki janjan. Wis ngene ya. Ngapa tak toto anu ndak kita. Jalan memang. Umat iki. Wah, gorok ae wis gorok. Ya ra. Wah, nangis. Panas. Wah. Ketongnya mulai kemudi. Ketongnya mulai ora nunggunya. Nambah tuh tira. Nambah medeni lho. Ngaman medeni ngono. Ngene kok. Dredeg kok. Fik iki, wes fik. Keputusan saya dijagal. Wes fik iki. Nah, iki jenenge bola. Ya jenenge ternas koyo ngene iki bola. Ngene engko mlebune ning jagal. Iki digorok lho, wedhus apik-apik ngene iki. Gledak ngene resikone bakul wis ngene iki. Batak kecil Mas Sumaraya. Batek e lah, ya batek e sampe biyen nek ya. Aku utah. Ayam niku Sumaraya. Info bosku, ya iki kau pengalaman iki ya. Iki infone lara apa iki, Jal? Kembung ya ora. Ujug-ujug mendadak lemes ora ditenaga. Wah. Wis ra kuat glawat iki. Wis gorok ae gorok. Gorok ning ndi? Kayak ini tadi yang ber. Kayak ini tadi yang ber. Buka ini. Wah, tekek lunga malah. Ini buka. Ndi kene ra? Wes iki bola. Iki daripada batang ya. Nah, iki daripada batang. Mumpung jek urip. Nah, iki digorok terus engko didol ning jagal. Hah? Soale abekane wis ngosrong tenan iki. Ngene abekane kok bola. Ngatasine piye iki? Waktu ora suwe menitan. Menitan iki wis. Kita eksekusi bola. Wah, ambekane ngosrong. Penyakit apa iki? Bos. Kembung ya ora. Dadakan. Ndek iki lho, ijek keweras sik. Jan minta ampun wedhus iki. Wedhus iki paling keweras. No. Dan tenaganya terus hilang. Tenaga
hilang. Dia tak perlu. Ledak ngene iki kok. Ledak ngono kok. Kaya rasa kudu rak kuat iki wedhuse iki. Ambekane iki. Oke, Bolo. Setelah saya pikir-pikir, akhirnya kita bawa ke Jagal. Kayak ngerti jadi mau tara nak umat. Kami nanti Sabang. Hah? Sabang. Sabang apa ya? Nak umat kayak ngeri. Wah, Aduh, kok gak bisa beli urung karo aku kula kene. iki piye ya? Nanti ku wong iku gelem apa ora? Aku beberane mau. Sing? Tinggal. Siapa? Ya ini. Ya ini yo mae. Kuwi gelem. Mae ngongkon jeblik lho. Wis terpaksa kita bawa ke Jagal, Bos. Dikarenakan udah gak kuat. Gila ya. Ayo dono ra. Nek gede-gedene pol ki nek ra diwahi nyeklis kowe ra kotak nek. Ono wong berang kok. Belum mandi. Belum mandi. Wis Bolo. Ngene iki resikone dagang. Oh, wedhus gedene semene kok. Oke. Iki akhirnya kita kirim ke Jagal. Awake dhewe mau dadak iki. Dadak. Dadak, Mbak. Tenagane terus ilang gitu. Timbang resiko gitu. Oh, nek bengi jeng ngamuk wedhus iki ini sore. Oh, alah, oh. Ngamuk pakane awak yo ngamuk. Wis kudu sempoyongan. Lho, kembung iki ora. Ora kembung. Ora kembung. Kayak penyakit apa iki? Penyakit anyar. Sifat mancal ora? Hah? Mancal apa? Ya mancale mancal. Akhirnya yo. Ayo, piye cara nutuno? Keren ndi kowe mau dhewe. Hah? Ambekane nggih. Ya, akhirnya kita bawa ke Jagal, Bro. Karena kan wis ya pineh serak kuat ngatasi iki. Ketimbang cara bakul ya Dengar pikirnya. Iya. cara bakul iki. Heh? Maksud piye?